Halo, selamat pagi. Berjumpa lagi bersama saya Wong Ganteng Sak Dunyo. Bagaimana, Mbak? Iya. Saya bisa membantu? Kok Tolong, lama nggak itu bisa-bisa. tolong tidak disebutkan nama. Saya dulu yang ngomong, Mbak. Jangan disebutkan Oh, nama. Ya. Namanya dan identitas siapapun jangan disebut dalam percakapan kali ini karena masuk konten Oh YouTube. iya, Kok. Oke? Oh iya, Kok. Gimana? Siap. Aku ini, saya mau bertanya, kan saya pernah kerja di Hong Kong. Terus? Terus apa tahunnya itu saya dituakan 10 tahun, 7 tahun. Nah, sekarang umur saya kalau di paspor itu 40 tahun, bisa ke sana lagi nggak, Kong? Bisa lah. Nah, masalahnya itu saya perlu wirawiri kayak ke perangkat desa, ke mana-mana kayak gitu nggak, Kong? Ya, sampean Kayak ngurus PT. sampean pingin potongan larang apa potongan murah? Ya, sesuai prosedur PT loh. Loh. Kalau PT mesti ngongkon sampean riwariwi nek pingin murah. Oh, kayak gitu, paham-paham. Jadi nek sampean pingin murah ya sampean riwariwo dhewe, sampean benakno dhewe, sampean benerno dhewe sing sesuai dengan KTP Hong Kong sama paspor Hong Kong. Iya. Paspor, iya. Ah, tapi nek sampean pasrah bongkoan karo PT ya sampean dicas potongan. Oh, ya. Terus kan sekarang kan umur saya kan 40 tahun itu. Piro? Nah, itu 40 loh kok. Heeh, terus? Nah, itu tetap bisa kok. Bisa lah. Nah, terus kan aslinya itu nggak segitu kok. Nanti cari majikannya susah kok. Saiki ngene lho, Kalau Mbak. umur segitu. Sampean tak kandhani. Iya. Iya. Sampean percaya karo Gusti Allah apa ora? Iya kok. Sampean percaya rezeki ku apa memihak ke sampean nggak? Iya. Nah, kalau sampean wis percaya, bismillah. Sluman slumut samet. La wala quwata illa billah. Budal. Iya, amin kok. Iya, sebenarnya sih. Nek sampean gak yakin, wis mending nang omah wae, gak apa-apa turu, ben aku yo gak repot ngono lho. Gak sampean sambati. Iya kok. Nah, terus masalahnya itu kok. Saya kemarin kan finish terus. Terus? Nah, terus saya nge-break 1 hari kok. Soalnya jaga anjing. Nah, itu nanti masalah nggak kok? Gak enek masalah, Mbak. Oh, pokoknya nggak ada masalah. Penting diserahkan ke PT. Ya, nek masalah iku nek sampean nyolong, sampean guak sampah terus kecekel polisi, sampean ngerokok kecekel polisi. Nah, iku masalah, Mbak. Oh ya kok. Nek sampean gak nyolong, sampean gak ngepuki majikan, sampean gak gawe narkoba, gak usah bingung. Oh, selama di sana saya nggak pernah kayak gitu, terus finish terus kok. Cuman yang terakhir itu apes itu. Ya gak apa-apa, makanya ayo berjuang. Kalau mau berjuang ya ayo, nek gak gelem ya wis. Turu Oh, ya. omah. Terus Koko, kan saya ngeliat di YouTube-nya Koko terus ya. Terus saya mau tanya. So, kayaknya kan Jawa Timur. Nah, terus kalau PT-nya sama Mama Jakarta itu nanti saya berangkat sendiri ke sana atau ada yang jemput atau travel kayak gitu? Nggak ada ya, budal dewe, Mbak. Kalau sampean X, jadi gini ceritanya. Ya. Sampean X itu ceritanya sampean di biodata, sampean sampean kasih ke saya. Sampean kasih ke saya KTP Indonesia sama KTP Hong Kong. Oke? Ya. Saya kasih ke PT. Oke, setelah saya kasih ke PT, sampean ditanya di biodata sama PT. Oke, setelah di biodata sama si PT, setelah di biodata baru sampean dicarikan majikan. Oke. Setelah ketemu dicarikan majikan, majikan cocok. Nah, dicek paspor sampean masih hidup apa enggak. Ya kan? Iya. Nah, kalau paspor sampean masih hidup, Terus KTP-nya meleset-meleset, itu pasti dibenarkan sama PT. Nah, setelah oke, majikan cocok, baru ya, sekali lagi baru sampean pasporan karena majikan sudah oke. Paham nggak? Baru pasporan. Iya. Pasporan di daerah deket sampean, nanti tergantung PT mengkondisikan. Nah, setelah pasporan selesai, baru sampean uji kom, dikongkon di daerah yang deket sampean. Pokoknya instruksi dari PT. Nah, setelah uji kom, dengerin saya ngomong dulu. Saya ini lagi jelasin, sampean dengerin. Nah, kan sampean tanya, sampean nggak ngasih tahu. Saya ngasih tahu, oke? Setelah itu, habis itu, setelah semuanya selesai, kan pasti data masuk ke PT tuh, baru diurus visa. Begitu visa turun, sampean ditelepon, visa mau turun, visa udah selesai di Hong Kong, mau dikirim ke Indonesia. Jadi sebelum berangkat sampean dibawa ke PT dulu. Habis dibawa ke PT, PAP, tanda tangan, surat, berkas-berkas, potongan sampean, semuanya dikasih tahu biayanya bla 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 bla. Baru visanya diserahkan ke sampean, terus diterno nang bandara. Terus berangkat gitu. Bisa? Oh, ya. Jelas kurung? Paham. Nah, saya boleh bertanya nggak, Bu? Yo, boleh, nanya Om, Mbak. Ya. Gantian pokoknya. Nah, ini ya kan katanya tadi pasporan. Nah, itu ada yang nganterin kayak gitu nggak dari pihak sananya? Apa saya langsung ke situ sendiri, ke bagian mana-mana sendiri gitu? Sampai nunggu instruksi dari PT. PT. Oh ya. Ya. Sampai duduk manis di rumah, PT nginstruksikan apa, sampean jalan. PT nyuruh apa, sampean jalan. Jadi ini sampean nggak dibawa ke PT. Sampean nunggu di rumah karena sampean ex. Iya. Iku kan karepe arek-arek, gak usah nang PT, nang omah ae, oleh majikan, interview, moro-moro budal. Karepe arek-arek kan ngono. Iya. Nah, cuman satu hal pesenku. Tolong jangan sampai dilupakan. Karena ini kalau sampai sampean lupakan, yang rugi dan yang keliru sampean sendiri. Ya. Ketika interview sama majikan, sebisa mungkin sampean rekam. Oh ya kok. Sampean rekam, sampean selalu minta libur 7 hari, 1 kali libur. Setiap minggu libur. Oke? Sampean minta seperti itu, saya sarapan. Sarapannya nasi orang Indonesia. Jadi hal-hal seperti itu, terus aku kerjone jam piro sampai jam piro, wonge piro, dijelaskan serinci-rincinya dan sampean rekam. Karena saya takut kalau teman-teman nanti dipekerjakan di sini itu ndak jelas. Paham nggak? Iya, kalau kalau dipekerjakan terus ndak jelas, awake dhewe nuntute piye, sedangkan interviewnya kita nggak punya rekaman. Bener nggak? Iya, paham. Bisa dipahami, itu untuk nyelamatin diri sampean sendiri. Walaupun saya nggak ngerti nanti bakalan interviewnya sama sampean piye, wong jenenge agent, jenenge PT, wis ta gelem ta, wis gelem ae, wis oke nang budal. Kan kayak gitu. Iya kok. Ya, sampean harus tanya bener-bener sesuatu yang membuat sampean di sini nanti kayak gimana dan seperti apa harus jelas, dan itu direkam biar suaranya majikan itu ada rekodnya. Nanti kalau dia macam-macam tinggal nunjukin aja. Oh ya, paham kok. Bisa? Karena bisa, kok. Cara menyelamatkan cuman hanya itu. Arek-arek kan kadang-kadang wah lali interview mbek majikan wis gupo ah. Mbok giliran masalah nelpon aku meneh. Terus aku kon iso piye nek ngono? Nek gak duwe senjata. Ngejak perang maju gak duwe senjata dibedil mot diar aku. Bisa dipahami, Mbak? Iya. Wis. Iya, paham. Tanya apa lagi? Enak ini loh gantian ngomong. Iya, enggak, soalnya kan itu saya lihat di PT-PT kayak gitu samanya pasporan kan ada yang ngenampingin lah, kata Koko kan tadi ada instruksi. Lah semisalnya nanti ini kan cuman pengandai-andaian ya. Sebenarnya saya nggak ada yang nganterin kayak gitu gimana kok? Kayak nanti ada dari perwakilan PT ke Jawa Timur gitu. Sama Soalnya kalau jalan sendiri apa ya bisa kok. Sampean ini ngalem. Oh, Ex Hongkong ini ngalem-ngalem yo kayak sampean iki ngalem-ngalem. Jaluk diterno. Mbak, malah iya kok. Sampean proses kan pasti alamatnya sampean kan enek. Iya. Dia pasti akan mencarikan yang mana yang memudahkan dan deket sama sampean. Bisa dipahami nggak? Bisa. Kalau tempat pasporan 5 menit kok. Nah, otomatis kan sampean nanti diajak omong-omongan sama PT ngono lho. Jadi ojo ngalemu iku pok dhisikno, Mbak. Iya, ya. Paham. Sampean itu mau proses gitu loh. Iya. Ini loh sing kadang-kadang aku bingung gitu loh mbak arek-arek ini sakjane teman-teman itu maunya duduk langsung terbang, langsung ketemu majikan, langsung gajian. Ya kan ndak bisa begitu. Terus sekali lagi kadang enek sing berharap uang saku lah, inilah itulah. Ya kan? Yo nggak apa-apa nanti diomongin aja sama PT, tapi konsekuensinya adalah, ya kan? Konsekuensinya adalah pasti potongan. Karena sekarang Indonesia itu kalau semuanya nggak sama, terus piye jan? Nah yang bikin nggak sama kan bukan kami, bukan kita, bukan yang saat ini, yang dulu-dulu. Iya. Bisa dipahami nggak? Bisa loh. Nah, dan PT yang dulu betulin kan nggak bisa, nggak bertanggung jawab. Wis hilang, boyo ya tutup. Ya nek cek buka, nek tutup. Sampean paham maksud saya, Mbak? Paham, ya, paham kok. Ada lagi yang mau ditanya? Aja, jangan pertanyaan yang alam lagi loh ya. Enggak, soalnya kan emang baru pertama kayak gini kok, jadi benar-benar harus tahu gitu. Duh. Kan dulu masuk PT kayak gitu. Duh. Lah ini kan X. Ya udah. Kalau X itu lu sudah ketika orang PT telepon, tunggu aja instruksinya dia. Kadang enek sing gak sabar. Gara-gara kita nggak nahan dokumen, terus dia pergi. Kita itu paling enak PT nggak nahan dokumen. Dokumen diserahkan nanti kalau udah bisa turun. Loh, kurang penak piye jal? Tapi nek ngalih, yo pamito gitu loh. Iya. Kadang-kadang anak-anak itu kan gapleki, wis salah, dibenerno. Habis itu karena kita nggak naruh jaminan, akhirnya Pak mohon maaf ya aku hamil, Pak mohon maaf ya suamiku nggak boleh. PT ini ngelunda sih Mbak. Udah ora arek. Nah, makanya kan kenapa PT nggak mau ngambil rugi, nggak beli ruwet, dan dokumen disita semua. Ku ben tujuannya nggak mencela-mencele. Bisa dipahami Mbak? Kalau tempatku kan nggak nahan dokumen. Makanya nanti kalau sampean memang benar-benar mau proses, sekali lagi ya, aku nggak nguber ya, aku bukan PL. Kalau sampean mau dan berproses dengan kami, sampean yang hubungi kami, sampean yang hubungi saya. Lah nanti kalau sudah saya kasih PT, tidak sampean nggak segera dihubungi PT, saya tanya, sampean tanya ke saya nanti menghubungkan ke PT-nya. Nah kalau sudah PT menghubungi sampean kan sampean sudah bisa berkomunikasi dengan PT gitu. Iya. Oke? Iya, kok paham, kok paham. Ada lagi yang mau ditanya? Penting ojo ngalem lo ya. Ayo. Tanya apa? Iya. Tak jawab. Enggak, soalnya kan emang pertama kali sama aku ya. Enggak apa-apa, bukan pertama kali tapi aku rono dhewe apa ya iso. Indonesia, Mbak, sampean ini wong Indonesia, Mbak. Misale nang Surabaya, nang Madiun, nang Ponorogo kan iso to numpak bis, iso numpak sepeda motor, iso kan diterno bojone. Iya. Duwe bojo ora? Belum kok, makanya itu. Oh, cek ting-ting sampean. Iya. Umur piro kok cek ting-ting ndang rabi? Lah anu digondol Garangwati. Nah, sik. Digondol apa? Garangwati. Lho. Bojone sampean wis rabi. Pacar kok. Oh, cek pacar ya ora apa-apa golek liyane kok sing luwih sip. Oh, golek nang Hongkong ae. Kenapa? Karo orang Hongkong. Enggak. Lah apa kok enggak? Hah? Ya kayak gitu aja kok. Udah paham. Jadi kan mantep gitu. Ya mbak aku ya kudu mantep, Mbak. Gaya aku gak mencla-mencle, wonge yo ketok, wonge yo enek, raine ketok, gak delik-delik. Iya kan saya ngeliat anu apa YouTube-nya Koko itu kalau ada yang baru itu kan langsung gitu lah tak lihat. Jadi tak pahami dulu terus saya tanya, Mas nanti kalau ada waktu ya lihat lagi gitu. Tak sama-samain gitu maksudnya permasalahan-permasalahannya gitu. Ngerti sampean masalahnya, bocah-bocah. Iya. Iya. Jadi pinter lah sampean. Iya, tapi kan ya kayak gitu permasalahannya ya sama sih. Kan perbedaan data itu. Nah. Terus? Iya, saya kan pengen tanya-tanya apa maksudnya permasalahan saya sama ini itu sama apa enggak, terus gini gitu. Saya pengen tahu. Nah, sampean pulang kapan sih? Sampean 2021. 2021. Terus ngapain pengen balik lagi? Ya kan udah nggak ada orang tua kok. Loh, terus nggak ada orang tua, terus di rumah sama siapa? Ya sama keluarga, sama adik, sama mbak itu. Oh, mereka kerja lah. Kok sampean milih keluar negeri? Gak bojo ae. Ya kan belum kok. Nah, soalnya kan trauma karo wong lanang. Ya enggak, maksudnya kan masih ibu kan masih setahun gitu, jadi ya. Ibu masih setahun. Iya. Gak mau sama orang Hong Kong? Enggak kok, izin. Hah? Izin? Enggak, yang di Indonesia. Oh, sudah ada berarti pacarnya anyar? Ya udah ada. Oh, sampean tinggal apa Rero? Gak kepingin golek eneh? Enggak kok. Eh? Enggak. Enggak. Coba. Udah tahu saya jawabannya tadi. Sudah tahu jawabannya. Nek wis ditata tahu ya, jawabannya, aku nanya-nanya nggak boleh ya? Iya. Loh, berarti kalau aku nanya-nanya nggak boleh. Sampean tok sing boleh nanya. Boleh, boleh. Weh, sampean nanya apa lagi? Kok kan itu prosesnya itu seumpamanya kan gini, saya dalam proses. Terus saya kerja kan, masih kerja kayak gitu kan. Di sini sambil kerja kayak gitu, maksudnya bisa kan, Bo? Nggak mempengaruhi kan? Ya pokoknya kalau dia sampean suruh misalnya ke sana, ya sampean izin kerjaannya. Oh, kira-kira itu 1 bulan 2 bulan itu kayak datanya itu sudah diproses belum? Ya sekarang gini loh, biodata itu sehari sudah selesai, tapi kan giliran ditawarkan ke majikan kan belum tentu majikannya cocok. Makanya kan harus nunggu. Nah supaya tidak buang-buang waktu kan sampean tetap di rumah. Iya. Itu loh Mbak, Reza. Iya, paham. Takutnya pas saya kerja kayak gitu terus nanti tiba-tiba alhamdulillah, maksudnya kan proses saya mudah kayak gitu, terus baru 1 bulan kayak gitu udah, Mbak kamu ke Jakarta, Mbak kamu ke sana ke sini gitu maksud saya. Ya wes, kalau ke Jakarta ya sih nggak tinggal milih. Iya kan, ditinggal apa tetap di situ gitu loh Mbak. Enggak, maksudnya saya kan saya juga baru 1 bulan, alhamdulillahnya job saya turun terus ini itu, terus tiba-tiba nanti disuruh ke Jakarta terus nunggu lagi 1 bulan kayak gitu kan. Loh. Di sininya itu kan juga kasihan juga kan. Loh, kok kasihan? Nek kasihan ya sudah, sampean nggak usah ngasih data, sampean kerja aja di situ sampai tahun besok. Ya nggak paham. Hah? Sudah paham kok ya paham. Sampean iki takok sesuatu, nek wis tak gas ngono, ya sudah kok. Gimana sih? Kan gak salah aku, nek sampean berat pekerjaan di situ kan nggak usah proses. Bener nggak? Iya. Iya. Lah kalau sampean naruh data terus 1 bulan sudah dapat, harusnya kan sampean seneng bahagia. Kok malah kasihan kerjaan yang di sini. Sampean iki plin-plan milih sing ngendi sih kerjane, budal nang Hong Kong apa nang kene ngono lho, Mbak. Iya. Wong kabeh kan pinginnya cepet. Nek wis dicepet kok sampean pingine nanti kasihan yang di sini kok lho. Terus aku mbok kongkon kudu piye, Mbak? Ya kok maaf kok. Aja mekuwe kok ngono lho, Mbak, dadi wong. Iya. Aduh. Iya. Ki sampean gurung nang Hongkong lho, Mbak. Nang Hongkong saiki tambah maafan majikane. Iya kata anak-anak itu. Iya, makanya aja sambat. Wis sampean siap budal, wis siap wis. Enggak diwehi mangan lah, ngene lah, ngono lah, macem-macem. Kok keri-keri, aku piye iki Mas Andrul? Kaget kok. Apa? Mesti kaget. Coba kaget. Ya kan di rumah biasanya cuma ya nyapu kayak gituan, terus nanti di sana kan kerja lagi. Nah, makanya persiapan sampean sebelum kerja ya kan. Di situ kan kerja sama orang ya. Kerja sama orang yang rapi-rapi, pulang cepet, terus olahraga, melayu-melayu, fisiknya biar tahan, ya kan. Jadi nanti begitu di sini ketemu majikan sing kena lantai langsung telu, ya kan. Sampean wis strong, sampean wis kuat. Bisa dipahami nggak? Iya kok paham. Jadi disiapkan dirinya sendiri. Terus dipaido ambek wong-wong, dilok-lok. Makanya kalau telepon sama aku kan nyelekit to, nek gak kenal coba. Sampean kan wis delok YouTube-ku. Nek gak kenal piye iki ditakoki kok tambah aku diseneni. Bener nggak? Iya loh. Ya, soalnya karena begitu nyampe di sini tuh luweh kejem majikan Hongkong. Hah? Iya. Aku jek enek nglawak-nglawake sithik. Majikan kene bae nek bengok-bengok. Oke? Iya, kok paham. Ada lagi yang mau ditanya? Wis, losno, Mbak, arepe takok. Ayo, tak jawab kabeh pertanyaanmu. Pertanyaannya gadis. Semuanya. Piye? Itu kakak keluarga itu kan penting dalam keluarga. Nah, itu nanti bisa di apa? Halo? Ya. Bisa. Nah, itu kan gini, samanya kakak keluarga itu kan penting. Nah, itu samanya mau dipinjam dulu itu bisa nggak kok? Samanya kan yang resmi kan ditaruh ke sana, ke Jakarta kan? Iya dong, ya makanya ndang ditutukno potongannya. Potongannya ndang dicepetno, kan 6 bulan. Iya. Iya kan, makanya sampean nek pingin ndang cepet dibalekno yo sampean bayarane ngowoh sik 2 wulan apa 3 wulan ngowoh dirapel. Oh, jadi seumpamanya saya sampai 6 bulan kan, terus saya potongannya itu saya double itu juga bisa ya? Iya, dirapel. Iya. Yang penting kan ibaratnya nggak ada tanggungan. Nah, kakaknya kan keluar gitu. Namanya PT kan kadang-kadang ketakutan kalian nggak bayar. Iya, paham kok, paham. Nah, bisa dipahami. Wes, takok meneh. Sudah kok. Cukup. Ampun, kok. Nah, nanti dicatetin lagi ya. Kok ada suaranya jangkrik omahe sampean desa ta? Iya, enggak sih kok. Omahe sampean mana? Kok jangkrik akeh iku? Jawa Timur. Jawa Timur endi? Ponorogo. Wah. Aku pernah duwe mantan omahe jenangan, Mbak. Ya deket kok. Sampean iso ndelokno mantanku sing omahe jenangan. Bisa kan deket, saya kan kotanya. Oh, sampean kota. Ya wis, gak usah wis masa lalu. Iya. Siap, wis, cukup? Cukup kok. Oke, sehat selalu. Tak tunggu di Hongkong. Kalau sampean mau proses, kirim KTP Indonesia dan KTP Hongkongnya. Oke. Ya, siap kok. Makasih ya kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, Ponorogo mau berangkat ke Hong Kong. Oke, sehat selalu. Mudah-mudahan segala sesuatu bisa diproses dan teman-teman bisa berjuang lagi di Hong Kong. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye-bye.